Ayo Mbak Sulur, Mbak Fitri nggih kali Mbak Bella. Mbak Fitri, kowe lenggah karo Mbah Somo sik ya. Nggih. Aku apik medang sik karo Mbah Somo. Atang-atang. Mbak sapa jenenge? Oh, Mbak Sali. Salah berarti Polres. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Kagem keluarga Pak Warno dari anak lanang Sugerawo. Mbak Dina, Nyonya Pur, matur sembah nuwun. Hijau, cerah foto production. Hijau, hijau. Mbak Somo, monggo joget dengan Mbak Somo. Aja Mbak Sali. Iya, Mbak Sali. Pak Pur, matur sembah nuwun kalian Ibu. Baik. Ya, habis ini ya Mas Bro. Mbak Mariata, matur sembah nuwun. Joko Sugerawo. Pokoknya ngerurat saping gunung orang menyat. Yo, bariki bablas kita gunung. Oke, baik. Aja sumayalang wong ayu. Tresno iki ora bakal layu. Bablas saping gunung ya, Mas. Suwi aku balik. Yo, bablas sampai gunung ya. Catur kanggo Mbak Sali sampai gunung. Sampai gunung. Panggon. Panggon matur suwun. Ayo sayang.
lagu Hobi. Hobi pokoknya dari orang capek gunung nyong orang gelem joget. Ya, betul. Ya. Masuk. Syukur bisa jane sesepuh boto ki piyane Nyidam Sari. Lho nggih piye Mas? Iya, Pripun? Sesepuh boto ki piyane Pripun, penak. Mas? Rawuh, Rawuh. mbok ceraki lenggahe, mbok ucapke sugeng rawuh Mbah. Ngono kei duit kowe. Sing pundi Mas? Ora percaya. Contohnya. Mbah Yasir coba ya. Coba pikir. Ndang, contohnya Mbah Yasir lah ya. Padak. Ndang, Jare pengen sugih kok ora gelem nyak-nyak ya. Lah iya to Mas. Nggih. Lah kowe ra ngongkon aku kok Mas. Nah, Ayo ayo. sugeng rawuh Mbah ngene ya. Mesti kei duit ya kene kapian. Ayo Bel. Kowe sing bisa. Ayo Bel. Kowe wae ra apa-apa. Ayo Bel. Ayo. Kene gen nyunggup panggung. Iya ora ngono kancaku iya. sapa. Tak dari. rembukan apa? Syukur bisa nyawa. Bablas Nyidam Sari nggih Mas. Toko salaman turutan. Kok ngendi tok kon salaman. Ini mah ya Mas ya. Kabar rawuh saya mawon. Matur sebagai perjuangan. Kesuwen lah mau munggah mau lo Mas. Oh, kesuwen. Heeh. Telat. Telat lah mau munggah mau Mas. Kapok. Iya. Nyidam Sari nduk. Nggih. Mas. Tapi njaluk jaranan sik. Apa? Njaluk jaranan sik. Tenan apa ora to? Heeh. Kilo 50. Kilo. Oh nggih. Iya, oke. Jangan sih kok mata duitan kok. Sampai jadi. Yo.
dulu. Masa? Emang kenapa itu dia? Faktor U. Saiki wis tuwa ya, Mas. Iya toh Mas, mesane kok nak selang jantung. Wis ngono wae, jono duit. Urung dadi. Mas, Iya. Mbak Kakung ngersake apa mau sambal kemangi. Oh nggih. Iya. Ngene wae ya. Ajak lalen. Ngidam sari jek Ngidam sambal sari kemangi dulu. ya. Ah, siap. Yuk. Wis ngono wae, Mas. Reo kelek. Reo kelek, Mas. Pol. MC-ne koyo celeng. Gua weh. Ya ampun, tek mesakne men to ya, Mas. Kowe kok ora continue to, Mas? Piye, Mas? Jalan po babi. MC-ne koyo celeng. Jelas kuwi, Emang Mas. iya. Gah, asu wae Mas Genesis jegok.